Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken paguyuban komunitas gesang sesarengan sing bekjo rahayu ingkang bahagia. Salah setunggal sing penting anggenipun bangun gesang sesarengan injih menika kados pundi kula panjenengan tansah sumadyo ngapunten kalepataning sesami. Naminipun gesang sesarengan sok-sok yo saling surup, geseh, beda pemikiran, beda tafsir, salah tampa lan sapanunggalane kadangkala nggih kalampah wonten ing pasrawungan lan tundhonipun ngawuhake rasa serik, mangkel, jengkel, meri, loro ati lan sapanunggalane. Yen kula panjenengan boten nggadhahi manah sing penuh welas asih sumadyo ngapunten utawi nggih nyuwun ngapunten, temtu anggenipun bangun gesang sesarengan namung lelamisan. Neng ngarepe katon sae, ning burine utawa ning atine sengit. Gesang sesarengan sing bekjo rahayu ya sacara tulus ikhlas wantun bangun relasi sing murni, sing suci. Yen ana sing luput ya diapura. Masalahe kadangkala pangapurane awake dhewe winates, kesabarane awake dhewe terbatas. Tiang Jawi umpamane le ngapura mung ping 3. Waosan Injil dinten menika ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Santo Petrus ingkang nyuwun priksa kaping pinten anggenipun ngapunten sesami. Pamanggihipun Petrus menika kaping 7. Nah menika wujud winatesing manungsa anggenipun ngapura. Petrus gadhahi batas kaping 7. Ning pranyata tumraping Gusti Yesus sumadyo ngapura boten namung kaping 7, ning kaping 70 kaping 7. Ateges anggenipun ngapunten menika nggih terus menerus. Yen kula panjenengan ngraosaken bilih manungsa menika sekeng, manungsa menika boten sampurna, mila nggih perlu sumadyo ngapura. Pangapunten menika kula panjenengan dasari saking welas asih dalem Gusti piyambak. Gusti Yesus jejering putraning Allah wantun ngapunten sinten kemawon, kersa ngapunten sinten kemawon. Kepara kula panjenengan nggih mangertos begal ingkang sesarengan dipun salib dening Gusti Yesus rikala nyuwun pangapunten, Gusti nggih ngapunten. Dina iki kowe bakal melu aku mlebu ing Pirdus. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 18 ayat 21 kalajengaken bab 19 ayat 1. Nalika samono Petrus nyelaki Gusti lan matur, "Gusti, menawi sederek kawula kalepatan,
Ngantos kaping pinten anggen kula kedah ngapunten? Menapa ngantos kaping 7? Gusti Yesus ngandika, ora mung kaping 7, nanging kaping 70 ping 7 anggonmu kudu ngapura sedulurmu. Mulane kratoning swarga iku kaya umpamane ratu kang ngersakake itung-itungan karo para abdine. Bareng wiwit itung-itungan, ana wong sing disowanake utange 10.000 talenta. Rehne ora bisa nyaur, Sang Prabu nuli dawuh ngedol wong mau sak anak bojone lan barang darbeke pisan kanggo nglunasi utange. Abdi mau banjur sujud lan matur, kawula aturi nyrantosakaken sawetawis sedaya sambutan kawula temtu kawula lunasi. Sang Prabu runtuh welase, abdi iku dibebasake lan utange dilunasake. Nanging nalika mundur ketemu karo kancane sing duwe utang 100 dinar, kanca iku dicandak, ditekak lan diabani. Saurono utangmu. Kancane ndeprok ngasih-asih. Mbok sing sabar sawetara, utangku mesti dak lunasi. Nanging kandhane ora dadi karepe. Kanca iku dilebokake ing pakunjaran nganti lunas kabeh utange. Weruh lelakon iku kanca-kanca liyane padha sedih, mula banjur padha sowan Sang Prabu nglaporake. Sang Prabu terus dawuh nimbali abdi mau lan didukani. Abdi ala, kabeh utangmu wis dak anggep lunas marga saka panyuwunmu. Handak kowe ora kudu genti welas marang kanca kaya anggonku welas marang kowe. Lan Sang Prabu duka banget. Nuli masrahake wong mau marang punggawa pakunjaran nganti kabeh utange dilunasi. Mangkono uga bakal tumindake ramaku ing swarga marang kowe yen kowe dhewe ora gelem ngapura sedulurmu terus ing ati. Sarampunge pangandika dalem mau, Gusti Yesus terus jengkar saka wilayah Galilea lan tindak menyang wilayah Yudea ing sabranging Kali Yordan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika paring pitedah lan tuntunan kangge kula panjenengan sami anggenipun mujudaken paguyuban komunitas gesang sesarengan sing begja rahayu. Ngapura liyan utawi ngapunten sesami jejering warganing pasamuan, warganing paguyuban menika penting. Boten namung kaping 7 ning kaping 70 ping 7. Lan pangapunten menika sakjatosipun boten namung kangge sesami sing kalepatan kalian kula panjenenganing pranyata. Yen awake dhewe wani ngapura, Gusti ya bakal ngapura awake dhewe. Tegesipun menapa? Yen awake dhewe sugih pangapura, mula nggih dosane awake dhewe bakal linuberan welas asih pangapunten saking Gusti. Ngapura liyan saged ugi sacara tembung sanes diwastani silih. Yen aku pengin diapura dening Gusti, mula ya aku kudu ngapura pepadha utawi sesami. Lan menika temtu saben-saben kula panjenengan sembahyang rama kawula mesti lak awake dhewe suwun ing ngarsa dalem Gusti. Sakadaing lepat nyuwun pangapunten dalem kados dene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami. Nah menika saben-saben kula panjenengan sembahyang rama kawula awake dhewe nyuwun pangapura marang Gusti kaya dene anggone awake dhewe ngapura sesami. Pasemon ingkang dipun paringaken Gusti Yesus bab kratoning swarga kados ratu ingkang nglunasi utange abdine cacah 10.000 talenta. Mbok dosane gedhe, dosane ora kepetung, Allah yang Rama bakal paring pangapura.
Sing penting duweni niat martobat. Kados sing gadah utang kala wau duweni niat nglunasi, pengen berjuang nglunasi. Ning merga ora bakal lunas, terus arep dihukum kanthi sak anak bojone didol, barang darbeke ya didol kanggo nglunasi. Mila abdi kala wau lajeng nyuwun supados Sang Ratu ngluberake welas asih. Eleke rikala ketemu kancane sing utange mung 100 dinar, sak talenta menika sekitar 6.000 dinar. Dadi iso dibayangke utange abdine karo kancane kala wau adoh banget. 100 dinar menika nggih kirang langkung gaji 100 dina, mboten kathah. Ning pranyata abdi kala wau sing wis dilunasi utange malah ora trima karo kancane sing saurane padha. Mbok sing sabar mengko dak lunasi. Menika ngetingalake bilih yen kula panjenengan pengin diapura dosa-dosane awake dhewe ing ngarsa dalem Gusti, awake dhewe ya kudu wani ngapura. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwinjang Roh Suci. Amin.